merupakan salah satu kenangan wujud tembang kacu kuning. Nah, ki wong jenenge Cangik Limbuk ki tujuane mung nyenyeger rasa, meneh hiburan marang penggemar uga pandemen budaya. Ngono. Ning ya cok kala mangsa lek jenenge kakean tembang kuwi dianggep mengko dalang mung campur sari tok. Mengko kahanan saiki mung nuting jaman kelakone. Lek dalang biyen lho. Kuwi elingku jaman Swargi Pak eling asta pedalangan. Uga Swargi Mbah Murdi Kandha Murdiat. Uga Bapak Sumar sing sangka miri gambar. Lek jenenge wayangan kuwi ya klasik. Lirik klasik iki ora ana tembang dangdut sing nyebal saka pakliran nganggo alat musik sing komplit kaya ning kiwaku iki. Ngono. Ning gandeng saiki dituntut karo kahanan. Awake dhewe kudu melu pasar, piye carane supaya budaya ki tetep ngrembaka lan disenengi karo penonton. Mergo penonton tahun 80-an karo penonton jaman saiki ki wis beda banget. Beda banget. Lah coba saiki ana wayang iki dalange enom ning sindene mung 4 tuwek-tuwek. Ora enek sing ndelok. Lah kok sindene tuwek-tuwek disawang wis ora nyegeri mulih. Sing mirsani sing duwe omah tok. Ning nek nadyan to dalange ki tuwek ning nek sindene nom-nom, kuwi penontone mesti demen. Aja meneh kok penontone dalange ki lho noleh nengen yo padang jinglang. Ning angger noleh ngiwa peteng dedet. Lah ning kono ki bedane. Oh iya ya, saiki nuruti penonton kanca kawula muda. Ngelingi lek jenenge penonton wayang ki majemuk, ana sing enom, ana sing tuwa, ana lanang, ana wadon, ana gedhe, ana cilik, wajibe dituruti kabeh. Nyuwun panjenengane Mbak Kiki karo Mbak Widya ben jumeneng. Seperti Mas ben gayeng kaya ngapa? Yo, dados. Kiki, Mbak Widya, dawuh, Pak ngerti tembang sing bakal mbok aturke iki mesti apik, waton sampeyan seneng. Apik tembange nek sampeyan ki ndak demen ora bakalan tembang ki mau dadilan apike. Ayo saiki tak tari kowe nembang apa wong loro. Ning harus sesuai dengan kondisi awake sampeyan. Ngerti? Keistimewaan sampeyan ngerti ra? Napa? Istimewa sampean ki neng bokong. Lah, ya. Mbak Widya. Nek kula napa? Guyu terus. Nah, iki. Ayo semayanan apa tembange? Puspita Nala mawon. Puspita Nala? Nggih. Puspita ki apa? Puspita niku ayo kudu ngerti lho. Pokoke niku tembange yo ayu. Puspita ki apa? Puspita niku nama iso nembang ning ora ngerti tembang Puspita Nala ki apa Puspita ki kembang. Kembang nggih. Nala niku ati. Salah. Niki lho napa? Nala ki nala gareng. Kok salah. Ya, kembanging ngati. Apa lo ora Puspita Nala? Engko sesasi ra tanggapan lali. Ayo, kaya ngapa? Puspita Nala kagem kanca-kancane neman njabal sari dados.
jroning budaya wayang kulit ki ana kene. Nganggo tembang alusan, jineman, langgam dirasake ya kepenak, ning digabung karo dangdut ya tansaya regeng. Monggo iki ana bintang tamune Mbak Mintul karo Kang Sumirin. Monggo ya diunggahke iki sik nderek dawuh saka Kang Mengku Gati satu tembang ben digebrak pesinden papat tembange salam kerong kaya ngapa? Yo langsung dadi Mas. Monggo, yo. Agama ya. Together
menika tembang Salam Kerong, tembang daerah sing sangka Madura. Nuansane agamis ya yo. Pancen jroning wayang ki uga kanggo sarana siar agama. Dadi lek jroning pakeliran kuwi ana tembang sing nuansane agama, kuwi wis mathuk nduk ya. Kaya ngapa nduk? Wis dadi pengarep-arep Mbak Mintul karo Kang Sumirin diaturi munggah panggung.
merupakan salah satu kenangan wujud tembang kacu kuning. Nah, ki wong jenenge Cangik Limbuk ki tujuane mung nyenyeger rasa, meneh hiburan marang penggemar uga pandemen budaya. Ngono. Ning ya cok kala mangsa lek jenenge kakean tembang kuwi dianggep mengko dalang mung campur sari tok. Mengko kahanan saiki mung nuting jaman kelakone. Lek dalang biyen lho. Kuwi elingku jaman Swargi Pak eling asta pedalangan. Uga Swargi Mbah Murdi Kandha Murdiat. Uga Bapak Sumar sing sangka miri gambar. Kuwi lek jenenge wayangan kuwi ya klasik. Lirik klasik iki ora ana tembang dangdut sing nyebal saka pakliran nganggo alat musik sing komplit kaya ning kiwaku iki. Ngono. Ning gandeng saiki dituntut karo kahanan, awake dhewe kudu melu pasar, piye carane supaya budaya ki tetep ngrembaka lan disenengi karo penonton. Mergo penonton tahun 80-an karo penonton zaman saiki ki wis beda banget. Beda banget. Lah coba saiki ana wayang ki dalange enom, ning sindene mung 4 tuwek-tuwek. Ora enek sing ndelok. Lah kok sindene tuwek-tuwek disawang wis ra nyegeri mulih sing mirsani sing duwe omah tok. Ning nek nadyan to dalange ki tuwek ning nek sindene nom-nom kuwi penontone mesti demen. Aja meneh kok penontone dalange ki lho noleh nengen yo padang jinglang. Ning anggen noleh ngiwa peteng dedet. Lah ning kono ki bedane. Oh iya ya, saiki nuruti penonton kanca kawula muda. Ngelingi lek jenenge penonton wayang ki majemuk, ana sing enom, ana sing tuwa, ana lanang, ana wadon, ana gedhe, ana cilik, wajibe dituruti kabeh. Nyuwun panjenengane Mbak Kiki karo Mbak Widya ben jumeneng. Seperti Mas ben gayeng kaya ngapa? Yo, dados. Kiki, Mbak Widya, dawuh Pak ngerti tembang sing bakal mbok aturke iki mesti apik, waton sampeyan seneng. Apik tembange nek sampeyan ki ndak demen ora bakalan tembang ki mau dadilan apike. Ayo saiki tak tari kowe nembang apa wong loro. Ning harus sesuai dengan kondisi awake sampeyan. Ngerti? Keistimewaane sampeyan ngerti ra? Napa? Istimewa sampean ki neng bokong. Lah, ya. Mbak Widya. Nek kula napa? Guyu terus. Nah, iki. Ayo semayanan apa tembange? Puspita nala mawon. Puspita nala? Nggih. Puspita ki apa? Puspita niku ayo kudu ngerti lho. Pokoke niku tembange Dio Ayu. Puspita ki apa? Puspita niku nama Mbak. Iso nembang ning ora ngerti tembang Puspita nala ki apa Puspita ki kembang. Kembang nggih. Nala ki apa? Niku ati. Salah. Niki lho napa? Nala ki nala gareng. Kok salah? Ya, kembanging ngati. Apa lo ora Puspita nala? Engko sesasi ra tanggapan lali. Ayo, kaya ngapa? Puspita nala kagem kanca-kancane neman njabal sari dados.
niki nduk. Kaendaning budaya wayang kulit ki ana kene. Nganggo tembang alusan, jineman, langgam dirasake ya kepenak, ning digabung karo dangdut ya tansaya regeng. Monggo ki ana bintang tamune Mbak Mintul karo Kang Sumirin. Mengko ya diunggahke iki sik nderek dawuh saka Kang Mengku Gati satu tembang ben digebrak pesinden papat tembange salam kerong kaya ngapa? Yo langsung dadi Mas. Monggo, yo.
sembah nuwun menika tembang Salam Kerong, tembang daerah sing sangka Madura. Nuansane agamis ya yo. Pancen jroning wayang ki uga kanggo sarana siar agama. Dadi lek jroning pakliran kuwi ana tembang sing nuansane agama, kuwi wis mathuk, Nduk ya. Kaya ngapa, Nduk? Wis dadi pengarep-arep Mbak Mintul karo Kang Sumirin diaturi munggah panggung